Woi, bocah-bocah cilik, ke warungnya wis buka. Ngene, pada ditukuni jajane. Mumpung urung mlempem. Go, giliran wis mlempem, pada tukuni grudang. Jere jajanan mlempem didoli. Tempat ada orang semaur ya. Apa sih pada turu? Kol. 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 Kuping apa candaan sih? Dua kuping orang dengar celok gimana yang baik? Gati banget. Atuh gua apa jane? Rusang urung-urung gua kena. Ki. Ora arep tuku ora. Ki penting. Pentingan apa gane? Apa utangan bangun cair sih ki? Cair, utangan bank kok darah parep, jajarannya sekarang aku tuh nyicil. Oh, bosanu, korep borong jajanan nyong ya? Wis gue, ono, borong. Mumpungnya si anyar-anyar, urung lempem. Sumpah, demi alo, yakin, sampai kulak mau esok. Yakin. Ge, si ngarep borong jajananmu ya, sapa? Lah, terus kue ngene-ngene, jare pentingan wana apa? Ge, enyong, mari ngene, kue mau ngarep ngemut nako, ajak kelalen, nongko sore arisan. Oh, degle, ngemut arisan, tok, beko geger, kaya arep nyamper jugot bantuan. Lah, wong kocok kelalenan, wong ingin nyong tuku sampo nang kene urung bayar benang kowe dijujuli. Lah, wong jere wis bayar, ya jadi tak jujuli. Lah, wong anu nggo penjorangan, kaya percaya baik. Wis mau kau ikut dong, kena beli ngali, bukan apa ngarep tuku, kena ngali. Lu ya duitnya sisan bok. Orang ada duit ke? Nembe buka kurung payu jijia. Aja lombo, duitnya hilang kau lo. Ya coba ya gue. Sini. Oh jadi sisan gawe, kau harus ngana. Ngomongan, ke? Harus kesuwen ini cepetan. Ya jujuli. Lah ya nyong orang gawe jujul, mengko bayan kana. Kinya ngutang ya. Gondange garing. Warung be tembe buka, kurang ana sing tuku siji ya, wis ditangi gudik pancen. Tante tuku cilok. Hei tuyul. Ki warung jajanan, udah warung cilok. Nek kuar tuku cilok keng, kok ngenteni motor. Si Moni nek tilut. Ayo gue. Ya wis yo bali. Bali gari bali ngono. Wong aku dodolane jajan tuku nek cilok. Weh, jajan bae ngene iki. Tuku jajan bae. Emma. Tuku cilok kok lho den. Sampluk sisa ngena. Ganu, tarongnya si cilik ya jarku. Siki gede-gede banget. Barang tek, sering tek telesi. Jadi gelis gede tarongnya. Yo, siki malah mantep banget ke. Lenceng terongnya. Nini Srini mau apa ya? Nek! Nek! Nini Sri! Weh! Anak apa? Kibongan ke Nek? Oh, dia kan kono. Lagi ngapa sih kayak gue kono? Kiye lagi nelesi terong. Kayak orang berubah kok. Ana apa sih? Nyong arep ngemut nak. Mengko sore aja kalian arisan. Loh, kadaran arisan mengko sore, Bek. Apa mengko sore sih? Udah ku arisannya ngesuk, Mbok? Lah, Mbok, kelalen. Wong arisan mengko sore kok ngesuk. Apa iya sih? Ya iyalah. Aduh, jan.
duit mung-mungan wis tak tuku lengah, mau malah anak arisan sih kepriwe ya? Ngono ora asok kok nggar metu delebokna maning. Lah ya aja kaya kue, aja meden-medeni wong tua lah. Masa wis metu delebokna maning, toli ra ilo. Ya wis mulane ngene duwite, mu teka sok kena disit, riko ora teka ora apa-apa. Jadi anggar metu ora delebokna maning. Ya wis lah, gua mangkat dewek bae. Engko si duwite are titipna ora desok kena. Lho lho. Ki wong tua orang ngandelan teman. Keh nih, Rika titip nyong baik. Rika lu nggak mangkat, gua malah tarongnya colong tangannya di jangan ke priwe jajal. Muka mana manis gede-gede. Bener gue, pingin tanggane nyong jangan terong. Bosan mau nyolong tarongnya nyong ya. Nah, gue nyong anu rasrili kurang teketung. Ya wis lah, nyong titip bayak. Cucul ya. Ya wis, moko to li anger, go asok dicujuli. Moko tok dijubna maring Rika. Sikine orang enggak cucul. Temenan kuwi lho, dicujuli, anggore dicujuli, kowe tak jejeli tarung menan. Ya lah. Tenang bae nih. Ya sene, sun. Ujarku arisane ngesuk. Dengke bocah njaluk asok siki. Panyong wis tuan dan kelalenan. Lumayan, oleh 200.000. Kan arisane ngesuk. Ki kena nggo nyicil mingguane nyong disit. Ah, ki urung babang ge. Ki urung. Ki ya urung ge expired. Ah, asus we. Aman. Siki si tanggal pira ya? Deneng, siki arisan. Oh, jebule arisan yang ngesok kudu siki. Penjorangan banget kayak wong. Oh, duit mung-mungan malah. Wis, barang murung jot inuman. Meret ngendi kayak wong. Siki sih tanggal pira ya dening arisan. Ujarku arisane ngesuk kok. Lah kan bener arisane ngesuk. Oh, kayak bocah ngelomboni wong tua ya. Duit mung-mungan arep nggo tuku lombok mau nyambel terong kok. Dejaluk nggo arisan padahal arisane ngesuk. Sado hapurung kayak bocah ya. Parani nane. Wah, iki bocah pecicilan teman. Rika sing pecicilan kok. Kok sing pecicilan? Rika. Kok sing pecicilan? Rika. Kok sing pecicilan? Keh. Kok guru putri ora? Mau nggak duitnya nyong jari siki arisan. Padahal mau arisannya ngesuk. Cocok kowe karo impene nyong. Sengertine nyong gena arisane ngesuk. Kowe malah ditarik siki. Nyong ya numan dan kelalen, lagi akeh pikiran. Kok maning bocah sinom kelalenan, apa maning nyong sing wis tuwa. Golet yo mumpung urung adoh. Nyongan duit mung-mungan kok arep nggo becer, kok malah nyong to main nang bojone. Yo golet. Lho, lagi kepriwean Rika, narike nganam lagune ngono. Lah ya wis yo mari mana? Kok anger duite wis bali? Engko becer nggone nyong ya. Tuku lengkang nggone nyong. Ala iya lho srewel temen, gampang ketemu mengko. Reni, kae bocahe. Oh iya, Gudik. Ini dilahi. Sipa dialing apa ya? Alah. Membuat nasi cilah. Anak apa sih pada? Anak apa? Anak apa? Keh, mbok anu arisane ngesuk dene kok mikin njaluk duit dhisik.
Oh iya, aku kelalen arisane ngesuk. Oh iya, iki duite. Loh. Malah gari siji, kayaknya miki tiba nang kanak. Ya iki duite nyong. Geng, gunjung disit nyong nemu mungan, nggo jujulan warung ngolah jujul iki priwe. Lah ki ngotek nggo pecer disit. Geng, oh, ngasih. Malah pada batu. Geng, nggo ngasisan. Warunge kok iki mengko, mengko bojone nyong kesuk. Gunjung disit. Sing tua tuli kudu ngalah karo sing nom, konek sing tua mati digital ngono jalu turu mari sabejar. Sing nom bok, ngene. Dite nyongko. Oke, dite jalu karo si Gudik. Mana mayu kan jalu karo si Gudik. Eh, Gudik, dite nyong.